Yo. Se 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 ayo dilali kene. Heeh. Aja turu. Ya wis kutil ngerti. Lah senggaan. Se. Sinoman arep modus karo penyanyi. Rekane mepet tepake. Wah, gayane kok tepake ora diumbah. Mas, Piye? kayak kaya boy ya. Apa? Boy. Boyo. Boyo. Kayak boyo. Heeh. DRK. Rokoknya 76. Iya, Mas. Angkara murka. Apa? Malah cempaka. Alah. Njaluk. Aja turu sore kaki. Syutingan Mas, kita enek nggon hotel. Hotel nganggo janur. Ora konangan nganteni. Ana dewa nganglang jagat. Mau sinomane nek sing curhat. Piye? Ngomong nek ndedes barangi kita es tahu. Sing 45 keto. Arep kok tuthuk Mas. Ah ojo galak-galak to Mas, santai wae. Ya mbuh. Sing nganggo rimasone lho. Nganggo remasan nganggo kloso. Wah, bocah kene iso bone RRI. Silir. Ya aku kuwi ketuane. Apa Mas kemalaman? Pengalaman. Ana dewa nganglang jagat. Kayak ngopo kae? Kan kene wong-wong kene iki nyuli swara. Endi mau? Oh, swara ora ana rupa. Swara tanpa rupa. Entut. Sik Mas sing ngagem kaca tinggal niku nggih. Monggo Mas sing ngagem. Wah, Endi to cahe? wah. Wah luah. Lah aku ya kepo ya. Mas sing ngagem Surya Kandha. Apa Mas? Surya Kandha. Apa to? Surya ki sengenge Kandha wi. Kok Malaksita mau? Ora. Mas, monggo Mas. Mboten saged. Wah, ampun sila tumpang Mas, cepet meneh. Mas apa kae Mas jenenge? Mas Aris. Walah Riz. Garwane sing ngagem kacamata. Wah. Oh, dia punya mati ra. Mas, atase Sinoman wae wani ngebuli kowe lho. Dibuli. Lah kowe engko nyambut gawe-mu ngopo ora nyucekne iki? Aku? Ya Allah. Aku? Ngajan nyambut gawe nek profesional ngene iki. Profesional. Merongos Oh, dadi iya. ra iso. Amin ya Allah. Kok nyangking Bogor kencanane isine dongoto tulak sandang kalawan pangan menengah. Kayak kaya ngendek anu ya. Wah, kaya ngendek bis. Kendaraan. Oh. Kendaraan. Udah gendaan. Apa alir bocah iki? Ya iku bagian. Ya iku bagian nipun.
wong melek sabar narimo lancang kemajo nih salah surapal angger ngilang aku lali ganti yen liwat aku kelingan kubo kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang isih prawan jenenge gubuk asmara gubuk kae tanggo andum tresno tanpa bentar tanpa klasa buat abot ning ketemen asmara tak kendang kemana-mana gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gaget rino bote ke taman asmara saya sore saya gayeng kanca-kanca Karang Taruna melu bunga melu ngregengake miras pantes dadi wiraswara. Oh iya, tukang gerong ya. Seandainya dapat izin untuk menyumbangkan lagu tak izin ning Gandeng Toyo iki ora diparene karo Pak Polisi. Ya ora. Ya ora. Nek nyuwun lagu dicaosi. Nek gerong ya oleh, tapi Nabila iki ora nggo gerong. Saya luwe-luwe nek pengen pahalane tambah ngamale apik nyawer ora apa-apa. Iya. Mula sing gelem nyawer iki tenan. Besok nek neng kono munggah swarga. Tenane lho Mas. Wis tau aku pengin tuh SMS. Piye? Kok tukang player Ngadirojo sing disi kae. Sing Mas Eko. Iya. Ayo Mas. Catatan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa merga kikuk nang gubuk asmara yo Yo Nabi. iya Nabila Indonesia ayo yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggolan neng cagak kepatulisan warna abang tondo isih prawan lali jenenge yo asmara gubuk kae tanggo antus tresno tanpa bental tanpa rasa betaboti kedaman asmara tak gendong kemana-mana gubuk kae nyimpen wati
Salalalo, salalalo. Kebakae kebak cerita wayah wengi nganti kakak reno ae Sur catatan sajroning Yo, yo. ati datan luntur saya merati ya. Jo aku kowe dadi karwa merga kikuk neng gubuk asmara Sri uning mustika tuban labot tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang pranti yo Sri uning datang graita kang ditresno datangi pribadi senajan wekas seniro Suralawi ati pati tuban Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalikane muni kapupo ing Madyalaka doprang tanding lawan Winajingga kowe Sri Huninge aku Wiratmaya. iya masa Wiratmaya kayak ngono mas Lah terus Wiratmaya kowe wis tau ngerti Wiratmaya? Urung. Lah urung ngerti kok. kudune tokoh pewayangan ki nek Pewayangan gulmu iki. kudu Wah! kudu ta Sri Huning iki laire ning daerah Jawa Timur. iya Heeh, iki lagu Sri Huning ingkang berarti aku kudu Sri Uning mas Apa? kan aku lahirnya di Jakarta Waduh, ilatmu kaya ilat lele. lah piye Jakarta. oh iya iya dong Kamu itu loh. ya iya dong sih Pelanggaran. iki sapa kae jenenge Mukidi to Iya. ayo mas Katresnane Wiratmaya tinampite ning Rara Sri Huning senajan kasanira Prapteng Lesma Alabonegara yo yo oh ah iya iya oh ah iya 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 joget yuk joget yuk joget yuk joget yuk Sri Huning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang ganti Sri Uning datang grahita kaki tresno kadange pribadi senajan wekasanira kang wis prasetya anandang granti Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalikane umi kapupo ing Madyalaka doprang tanding lawan Winajingga wes ya ya stop tak coblek lho engko lah ngapa to mas iya coblek kowe iki uripmu kaya robot no
Lah kok iso? Ah kono meneng kowe manggung. Lah kae jek kaya nek udan kae lho grimis kae. Lah. Tibane sedangglong ki udah aku. Lah, malah kowe. Lho sing dijak Nabila ki emang dangglong kabeh. Lah yen aku dangglong kok dangglong, ibu musiknya berarti dangglong. Waduh. Lah ngerti wong dangglong kok ya di gameli. Berarti iki sing mirsani iki ya bijaksana. Wah, tak kira ngerti wong dangglong ditanggap. Mergo kasembadane Pak Sumadi. Nglumpukne wong pekok mulih bayaran ya iki. Iya, ayo Mas. Katresnane Wiratemaya tinampi dene rarasane sanadyan wakasanira rapeng wisma alabun negara Lo ya Anjing matur sembah nuwun Bapak Ibu kasih kesantan